Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa uswatul muttaqin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man saru ala darbihim ila yaumiddin min as-salikin wa min ashabil miknatil muhaqqiqin alladhina fadha fu'aduhum fina'an utawa fana'an billah fanalu min bisharati nadhaha la tundah. Ba'du qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa maddana bi asrarihi wa 'ada 'alaina bi barakatihi wa amtir 'alaina ghawsa karamatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gulamu, ya gulam, halaman 38. Tanabba, qabla an tanabbaha bila amaroka tadhimu ilingo sadaro soposilo sadurungi disadarni dilingo sadurunge dilikne sadaro sadurunge disadarne tanpa diperintah kamu mendekat Allah tadinu nyedek ning ngene Gusti Allah. Rasa dadak ngenteni diperintah nek ora dikongkon ora budal iki jenenge dereng tenanan Pak. Nek remen nang kene Gusti Allah cara jenengan niku gadah putra Pak ngaten semrintil wonten remen napa. Urung dikongkon wis eruh. Apa sing kudu ditandangi. Nek bapake nek isuki widange kopi ngono kuwi. Ibune sing gawekne sing jumukne anake. Rasane adem. Pak E senengane mbako renate dikongkon le tukokno mbako ngoten niku kapan ngendi dipun jajakne mbako masyaallah anakku kok Jawa mboten niki tanpa diperintah nyedeka ning ngene Gusti Allah. Aja dadak sedaya ngenteni perintah. Mongko
dawuhipun Allah, awakmu iman nenggene Allah, iman nenggene Rasulullah, ya fal ya'mal amalan sholihah. Ya sing akeh ngamali sing api, amal sing api. Dawuh temriku secara bahasa niku taksih umum, Pak. Amal sholih niku napa? Ya amal sholih niku kathah, Pak. Salat niku nggih amal sholeh, sedekah ya amal sholeh. Terus serawung kanca, serawung dulur niku nggih amal sholeh. Nulungi wong nggih amal sholeh. Tasih umum, sing penting pokoknya awahi dewi fal ya'mal amalan sholihah. Batasane wala yusyrik. Jadi sing penting awamu ranya kudok nih Gusti Allah. Kaya Gusti Allah lendawone udhukurullaha zikron kasiro. Awamu ilingon nih gini Gusti Allah, iling sing akeh, akeh niku pripun. Lah perintah ini ku kan kata kon zikir sing akeh. Niki dawuhipun umum, Pak. Jadi tidak harus carane zikir iki kudu tertentu, kudu ngene mboten. Sing penting jenengan saged zikir akeh. Qu'udan wa qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Jenengan kalih jumeneng zikir, kalih lungguh zikir, kalih sare ya zikir. Monggo sak sekecone sing penting zikrong kasino. Ngaten. Aja dadak kudu diperintah kaya cah cilik wae. Ya dan iman ya ono ya ene. Jarene sampun iman ngene Gusti Allah Rasulullah. Maksud dadak sik bolak-balik takok. Enek contone apa ora? Niki termasuk tasih alit, Pak. Terlalu kanak-kanak jenengan memahami. Dadi kok edi-edi lek gawe hukum enek contone apa ora, niki salah jenengan. Dadi belajar awake dhewe niku ngoten menika. Jadi nyedekah Gusti Allah sing tanpa kudu diperintah karo Allah. Wong sing diperintah kadang-kadang ora mangkat. Lah derajate wong sing ora diperintah tetapi kok iso budal, iso ya'mal sholihah. Niku mesti wong-wong tertentu. Contonipun dalu wong padha turu dadakan jenengan. Yo renek wong mereta kok tangi ujung-ujung terus bar niku sujud ning ngene Gusti Allah. Cacahe mboten disebutne, sing penting salat tok ngoten mawon. Wa minal laili fatahajjat bi nafilatan. Jenengan pengen salat pirang rakaat? Rong rakaat salam turune yo ora apa-apa. Badan. Jenengan salat sampai merempul batuke yo mboten napa-napa. Yang penting jenengan kiat. Niki jenenge tanpa diperintah kita mendekat kepada Allah. Jadi ojo dididik jalur diperintah, dididik jalur diperintah. Niku labu caci lile, waye maem le. Nah, tetap diperintah. Mosok mangane tetap dikong, kongkong. Nada. Nah, jenengan boten tepangi. Pak, wayahe dahar, Pak. Masa ngoten, Pak. Garwane jenengan juweh, Pak. Niku mangke limang dino utawa sak wulan niku. Wis, Pak, aku timbangane dididik kon ngawasi awakmu wis tak mulih, Pak.
kesel Pak. Monggo unjukan enggal dipun unjuk. Lho kok dadakan jenengan ngeten. Nah kurung mbok omongi lho. Lho kok budung men lek jenenge wedang niku lek wis diseleh ngarepmu, iku jenenge manane perintah yang tidak napa? Jadi perintah sing gak katon, Pak. Tetapi kenyataannya secara maknawi itu adalah nyuwun sewu iki ombenen kan ngoten. Mene jenengan nek pun belajar ngaji ngoten niku Pak tasawuf malih. Ya disuguhi ngarepe rasane tadi sih dipangan ngoten. Tapi nek dayae padha ngaji iki kami ngoten. Kudu dayae nggone kiai ngoten niku. Mboten napa-napa, Pak. Malah wamen kiai niku. Wah, mau diarani. Wis ra usah, Pak, wong ngaji kamu diarani aja. Ora sang ngenteni diperintah. Ngaten malah nyuwun sewu, ndayo ngene kiai kok bolak-balik mung kok ditunjuk. Iki. Lho kok mungkin kok ora diombe, ngaten. Balen malih mung kok ditunjuk. Mungkin ora ndang diombe. Kesel ambine kiai. Lele enak daya sedina sewu Pak, modeli ngeten niki kabeh. Cuwe lambeku. Ngenteni perintah, nggih. Ya mulane kula warai, jenengan mertamu ngene kiai utawa mertamu nggone wong sae mboten wong saleh. Aja wigawi iki. Kok wis enek wedang, wis enek panganan nang arepmu, panganan mboten mau. Nggih, terus niki nyun sewu bayi kula terasaken bareng oleh. Sing penting piringe rambo panen. Lho niku saestu. Lan mboten bakal dirasani, Pak. Lah lek memang ten ngene wong awam memang nggih kodhok ngoten niku. Sopo yu daya mungkin. Kok kuasi menjere. Ora disuguhi kok piring sampe rapo berdiumbah. Lan opo pun resik, Pak. Lah niku lek wong awam. Tapi lek musuh kula wis ora peduli. Wong pol-pole ya bar iki diomong. Wong diomong aku ya ora kuat. Sebenarnya aku kan warak. Lah niki belajar kata iki ya gak angel iki lho mboten. Wani Pak jenengan belajar kadang-kadang. Kadang-kadang nggih belajar diomong bareng ngoten. Wedi diomong. Wong niku lek jalane pengen dadi wali kudu sering diomong, Pak. Dirasani ngoten niku, dadi calon wali guys. Jenengan kan ate dirasani wong. Ya, niku sing gare ora patek gampang munggah, Pak. Ora perasaan jenengan wedi mong. Saya kerep lek ngrasani, saya kerep lek ngomong eleke. Niku malah saya dadi, Pak. Dadi wali-wali ning Gusti Allah niku kok saya jenengan ngomong eleke, Pak. Walah saya gila, Pak. Akeh niku lek Gusti Allah niku kalih barang halus no kalih barang kasar, Pak. Lek wis dadi akeh. Lek iki dadi watu. Lah. Saya ki diomong-omong itu pada karo digosok barang kasar itu apa? Mengkilap. Lanjut dengan ini watu ungkul rantai digosok lah ya wis pan cita jadi watu ungkul. Nah, ada nih. Jadi ora usah ngenteni diperintah. Jadi wa khalid alintin wa khalid alintin fa innahu munnas. Jadi lan campuro nyampuro sapa sira ing aline agama. Dadi wa khalid ahli din. Dadi aworo nang gene wong-wong sing ahli agama. Dadi aja awor wong sing mboten ahli agama. Jadi ini beli dulu. Jadi
Nek sing diwori wong ahli agama awake dhewe ngibadah niku nggih wonten campurane karo ahli agama kabeh idadine penak. Padha gobloke bahasa agama lah ya rusak. Jadi padha mboten ngertos aja pisan-pisan jenengan ngomong agama lho. Niki saya setunjengan baik kali mangke disesat nih karo setan. Dan jenengan enten kula bahas agama gak apa-apa. Gus niki pripun lek cara kula manggi dawuh ngeten niki pripun. Nah, yen genahne ten kula. Kula paham, Pak. Wah hadis iki ngeten riwayate asbabun nuzule asbabul waqi'ah ngeten. Wah ayat niki asbabun nuzule ngeten. Kula paham Pak insyaallah. Cara kula dereng paham tak goleki kula tasih saged. Tak boleh jenengan goleki dhewe ora temu. Wong sekolah jenengan STM kok goleki asbabun nuzul. Nggih, enten sing STM, Pak. Guru elektro bisa. Lha ngomong ngoten, dadakan golehi asbabul nuzul. Pondok panjenengan niku syukur jenengan ditakdiri Allah ahli elektro, ahli ngoten mekanik, ahli gambar. Niku takdirin jenengan. Mboten usah dadakan jenengan ngenthi takdir kiai. Lho jenengan iki diparingi ahli dhewe lho dadi ngroyo ahline wong niku sae mboten ban niku. Cara elek dokter, kan pun enten dokter. Dokter niku kan gadah buku gitu, Pak. Terus bukune jenengan waca dhewe, terus jenengan praktek dhewe wonten bareng mboten, Pak. Penjara panjenengan. Lah sak menika kan usume ngaten. Bukai Quran dhewe, bukai hadis dhewe, akhirnya buka prak. Akhirnya delala sing dicampur ya wong ra pate genah bisa. Kadang. Nah ini aqalun nasi man ato Allah wa ajalun nasi man asahu. Jadi wong-wong sing pinter-pinteri menungso ini wong sing iso taat ini Gusti Allah. Budu-budu ini wong ini ya wong sing budu ini ku sinten. Ya wong sing duraka ini Gusti Allah. Nah ini dipelajari sedoyo ini ku sampun dipun paringi piyambak-piyambak keahlian kali Gusti Allah. Ngeten. Jadi wong-wong sing diparingi tafaqqu fiddin kalian Gusti Allah niku sampun dipun ngaten. Oh jenengan ora diparingi tafaqqu fiddin tapi pinter ning bidang ini. Oh pinter di bidang niki, bidang niku. Niku sampun dipun paringi sedaya kagem napa, Pak? Menstabilkan sedaya nipun. Cara dunya niku bek kiai tok ngoten lak ya repot panggih. Terus sing mulang sok sing ngaji sapa? Bodho kiyaine ngono. Kan mboten pentos. Lane kan ya enek sing ahli gawe tempe. Enek sing ahli gawe tahu. Enek sing ahli gawe iki, enek sing iso gawe motor gak iso dandani. Enek sing mur pinter dandani tok ya gak duwe motor. Nah, dandani mobil ini kan randai mobil ya. Tapi kebakatnya namung dandani mawon ngoten. Ya pun sedaya sampun diparingi kali Allah ngoten. Kagem nopo, ya kagem nopo mensesuaikan, menstabilkan. Nanti Gusti Allah lek ngatur niku sampun sesuai. Ojo kok rubah-rubah aturane Gusti Allah. Ya ta. Mane kala dawuh sepan Nabi sallallahu alaihi wasallam alaika bidzatid din taribat yadak. Ngaten. Jadi
ayak ni maknane taribat yadak ni ku nopo ayak ni iftakorot. Jadi awakmu netepono nenggene wong sing nopo duweni wong wedok sing duweni agama. Niki kan hadis. Nah ngeten iki mursak potong tok ngeten iki lanjenengan nek golek lak bingung. Golek hadis sing ngoten alaika bidatiddin lho ngoten. Jan temokne hadis e mboten temu panjenengan. Lah niki enten riwayat hadis sing duwa-duwa ngeten tungkahul mar'ah di arba'in. Wong wedok niku dirabi karena empat alasan. Di jamaliha wali nasabiha ngeten. Dadi krono wali maliha terus baniku wali diniha. Alaika bidatiddin taribat yadak. Ngeten. Wong wedok niku dirabi atas dasar empat. Kanjeng Nabi nek dawuh ngaten. Jadi wong wedok enek wong lanang rabi wong wedok krana ayune dijamaliha. Krana nasabe, krana keturunane hebat, akhire gelem ngrabi. Utawa krana bondone ya tak sing terakhir kanjeng Nabi nek dawuh walidiniha. Zakere krana agamane. Akhire kanjeng Nabi ngaten, lah lek wong papat enek, ayu enek, sugih enek, napa? Enek nasab. Enek wong wedok sing ahli agama, sing mbok pilih sing ndi? Nggih ayu, nggih nasab, nggih ahli agama, nggih sugih. Tak enten cara enak ya mau pak lenjen rangi leres tuh pak lele enak wong wedok nyewon sewu calang lanang sing nom nom niku nyantagoni semen gilem ngerapi wong wedok wayu suge ngoten terus barniku suge lah bondone kata terus suge terus napa nasabe keturunane bupati anake bupati momong ngoten Pak anake menteri pisan terus bar niku nomor 4 salihah hafal Quran cerun jenengan duwe anak lanang terus diuber karo wong wedok sing ngeten iki jenengan pripun Pak terus anake jenengan emoh udah mesti Pak ini dua blok mau kok bantuan mau anda jauh sama enek oh gak enek tapi gak duka gila mau porang itu ya mas ya lah awakmu ya cita-cita ya rapopo cita-cita sirun di bujo-bujo tapi ya aja terus dur-dur nemas ya cita-cita ya murni penyuwunan ya negosi Allah sirung-rung duwe bujuwi lo jadi nggih penyuwunan dene kok bleset-blesete ngoten ya sing penting ora ayu-ayu nemen ya wis ora apa-apa penting wis wong wedok ngoten lho kan nggih sami mak ngono makne Kanjeng Nabi sing paling utama napa ali kabida titin disikna wong wedok sing duweni agama sing solihah, kan? Gari jenengan ngaji ni saiki kok. Cara zaman Joko mbiyen lah mesti jenengan milih saiki. Terus wis. Ngaji kok ya wis tuwa. Kita kadung milih wis ora iso. Wah, ya yes. Kurang sak sretan lah wis. Wis wis dirambek mangkat. Jadi ngolek pun enten ahli agama ni, lalu dikisi dah oleh ni kanjeng Nabi alaika bidzatiddin
Napa sebab lek wong wedok niku ahli agama ngaten taribat yadam ai iftakarab wong wedok sing ahli agama sing saestu lho Pak. Ora patek butuh norma. Ngaten lho. Tapi kita ini wedok kok ahli agama tapi kok butuhe sik renono ora patek tenanan agamane Pak. Berarti ora patek sholihah ya. Nah ini golek wong wedok sing ora paten jowo duit. Niku wis insyaallah mesti soling. Tapi rata-rata wedokne pinter nomen. Lah urusan duit niku pinter nomen. Pinter. Oh iya. Oh duit didelehne ten pundi mambu. Dadi jaran jero kethuk wis ora mambu. Pak, ambuhe dhuwit 50.000 to, Pak. Kuwi sing guyu nek pengalaman. Pengalaman konangan ngono lho. Dadi ngaten. Lare tengere ngoten niku wau. Mboten namung sekedar wong ahli wedo ahli agama niku iso ngaji, pondokan mboten Pak, lare pondok saniki sing greges yo akeh. Mboten trimo seneng greges pasamane. Lah terus jenengan ya ngono mosok nggih. Nggih kula jawab nggih. Lusi nang pondok mawon greges sing ora nemu ndak neh. Lah kok terus lho kok terus gaya jenengan. Lah sing jenengan diulang aku, kok sih iso greges. Lho kok sing ora diulang agama kok iso ora patek gregas iku ya ora. Mboten masuk akal. Malah nemen. Iki sak balung-balunge dimplok. Niki lho. Mulane sing dimaknani Kanjeng Nabi wong wedok sing ahli agama niku napa? Ya wong wedok sing ora butuh karo karo donya. Lah ini wong lanang kok duwe bojo wong wedok kok sing ora patek butuh donya. Ya Allah. Wong lanang wis gawet urip, Pak. Disangoni duwe 20.000 ngoten niku alhamdulillah. Jenengan kaya duwe bojone 100.000 sing wedok. Mas kok kathah men to, Mas? Napa panjenengan terus bojone? Ngomong kaya bayar ngoten niku Pak kok akeh men kok ana atus mboten Pak. Mesti diitung sih kok kurang Pak. Lah niku lho koro-koro mboten datit. Datit tim. Lah niku pundi-pundi wong kok duwe ni agama sing dimaksud agama ten mriki niku lho Pak. Ai taribat yadak ngoten. Napa taribat yadak maknane iftakorat. Ngoten Pak. Jadi butuh nenggene, butuh nenggene agomo niku nggih. Ya maknane agomone yang menjadikan prioritas bukan dunianya. Jadi wong wedok sing iso ngoten marem krana bojone wis apal alfia. Marem bojone wis iso maca kitab niku wis ngrungokne Mas, wis tok aku luwe gak popo Mas sing penting sampean iso lalaran. Wes masyaallah. Dadi sing lanang niku ndures Quran, sing wedok karo centingan niku wetenge disempitne niku. Kula jek marem jenengan ndures Quran Mas, timbangane jenengan napa maringi arta kula. Niki lho. Niki jenenge sing gadit. Terus garwane jenengan pas wayah butuh duit terus njaluk wacane Quran ini ndak ngomong. Duh, aku gitu munda ngamuk tau betul ngamuk malah mesti jenengan dituduh rumah sini aku kecilan lebih kan. Jadi ketemu kita
Jadi tengah uang ni kulek S2 zatid din, ngeten lho. Jadi agama ini menjadi sesuatu nikmat yang lebih besar daripada yang lainnya. Wong lanang yang nganten. Jadi rumah usawi syukur krono duwe bojo sing ahli agama. Akhir permulaan itu pun betul napa-napa. Aku cuma memandang wajahmu sudah nikmat wadhe. Ngeten. Sing lambemu terus maca Al-Qur'an. Semanten nugi kula kok, Mas. Wis to Mas, ora usah ngoyo-ngoyo kerja. Lah. Walah wong itu ngene lilane ngono. Lah sing lanang ya dalan lilo. Numpak peda ontel gak popo. Gak popo, Mas. Masya Allah. Saya usici dereng mesti enten. Saya ini betul kata bosan itu. Sak juta sih, sak juta sih sih gitu kok duko mau. Sak medion kota kabupaten itu dilumpuk nih. Kita wali nenek borobasi pak orang mesore nih. Sak juta uang loh pak nih. Medion kabupaten kali kota ini dikumpul nih. Mosok sita-sita renek wali ini Gusti. Lah wali ini Gusti Allah sing niki wau Pak, dadi din sing saestu. Lah ini iso mboten awake iso alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana 'ala dinil Islam. Kene iki diunekne. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah alladzi dzat an'ama kang paringi nikmat. Nah ing kula sapa alladzi wa hadana lan paring petunjuk paring hidayah sapa alladzi nah ing kula ala dinil Islam tetep ing atase agama Islam. Ya Allah alhamdulillah jenengan nakdirne kula, jenengan tuntun kula, kula saged dados wong Islam, wong muslim. Ekonomi kula mboten napa-napa kok Gusti kula ridho Gusti. Daripada umpama jenengan nyugihne kula, jenengan mboten nadire kula mboten duweni agama sing jenengan ridhani pun mboten mawon mboten mawon. Lah niki lho Pak. Sing betul-betul merasa rela dengan napa agama kita ini. Nikmat yang terbesar di dalam hidup kita adalah iman. Lek jenengan sabun saged ngrasakne ngaten, berarti jenengan termasuk alika bidzatid. Nah, mulane dipelajari. Ya ten. Dadi ora kok terus ambisine terus dipun ngaten. Dipun mumborowo nih. Ada nikmat yang lebih besar Pak. Awedis ditakdir dari wong Islam, ditakdir nih jenengan sakit kumpul kali kia kiai Masya Allah. Tambah nikmat ini gue. Senajan pari bahasanya duitnya rapate enak. Orang apa-apa Pak. Jenengan mesulah nikmat gede, nikmat awar kiai, nikmat awar kalau wong-wong soli. Ngatur lho. Cara ora dikei nikmat siji kan ora masalah to. Nikmat siji nopo, Pak? Suke ni wa umum. Tapi sing papa diparing ne kali Allah. Dan ini yang nantinya akan menyelamatkan kula lan panjenengan sedaya. Allahumma amin. Katen lane wong lanang ya ngono lek golek bojo ngoten. Wong itu naik boleh bujunya, wong yang aneh krono agomo nih, yop. Lah keranten saat niki ora ketemu nih ku nopo. Lan kali gus Allah mboten ditemu nih. Lah enek wong wedok sing dzatiddin, niki mesti bakal digatuk nih karo wong lanang sing dzatiddin. Jadi orang lanang sing betul-betul orientasinya adalah agama. Akhirnya petuk karo wong wedok sing nawa itu ninggi
aku enten salah setunggalipun cerita niki ya cerita-cerita kawak tapi ya ya nyeneng nih lek dirungokne. Jadi enten salah setunggalipun kiai niku duwe ning duwe putri niku ayu Pak. Jadi ayu. Jadi ayune putri niku wau ahli agama saestu Pak. Jaga kewiraiane. Pun sedaya dijaga. Boten ngantos medal ngoten. Mboten atas pamer-pamer, mboten selfie, mboten nggih mboten atas. Napa menih. Foto terus digawe status, mboten nggih mboten atas. Nah. Dadi mboten atas ngendikan mboten atas. Kapan omong-omongan kali bapak ini ku mboten omong-omongan ning gawe Al-Qur'an. Jadi omong-omongan itu gawe ayat Al-Quran Pak. Jadi krono kiai ini kewau bapak yo wong apal Quran, putri ini yo apal Quran. Jadi saut-sautan ini gawe ayat. Jaron jenengan tak takoni ngoten. Jadi momo iki ya takoni ayat apa sing tekok ning ngene lunga nang ndi ngoten niku. Jaron jenengan arep ngono diomongi rasa lunga ngono kuwi ya dijawab ngono lomo wa lungono nang gone raja kono idhab ila fir'aun ngene iki jenenge Quran terima ditekoni badhe tempun di subhanalladzi asra bi 'abdi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Siapa ini ngoten? Oh maknane ngoten iku sing sing takon langsung oh anu masjid to. Mulane nek omong-omongane Al-Qur'an ora bakal ngomong liyane sing boten penting, boten iso ngrasan-rasan. Mulane bapake yo ahli Qur'an duwe wong anak putri niku nggih apal Qur'an sing omong mawon boten atus omong boten ayat Qur'an. Dadi Pak ya. Jadi ayat Qur'an itu sampun gede. Jadi ramur tenggini lambi itu pun gede. Cara gede ini ku tipu diblerek ngoten nyun sewu niki milih gede. Ini ku nulis ayat Qur'an. Ya kaya ngene lho wong wigur sing kaya nulis cara tak tawani santri ndemangan ngono ya gelem. Lari-lari topang, ngoten iki ngepur. Bang iki ene wong wedo sing kaya ngene iki, piye awak? Jawabane kok subhanallah di asro. Wis boleh jawabane ya namung syahrul ramadhan alladzi unzila fihi al-qur'an. Ngoten lho sing dijamong kula ya paham. Nah ini gawe ayat ngoten mawon kan Pak. Jajal terus saut-sautan gawe ayat Qur'an tapi iso dong. Liyane mesti ingat dingki omong apa ngoten. Niki. Pun akhiripun niki sing padha-padha wong wedok sing dadi. Akhiripun delalah gada santri niku nggih salah pisan. Api, saya api, saya api. Santri ini nggih sae sore. Akhiripun sampai santri niku mboten ngertos lek kiai niku gadah putri wedok niku mboten ngertos. Karena ning ngene wae mboten ngertos medhal. Mboten ngertos akhiripun iki kok enek santri kok ngalim kok api. Mboten. Nah kok terus saya ditakani le awakmu tak rabek ini belum yurek ya ini karo anakku yurek ya ini tapi anakku nganu lho le siji bisu lho le
nomor loro bijak. Kan wis bisu bijak, nomor telu budek bisa. Lho lek wong lanang ahli agama mboten mikir napa-napa. Gitu. Soale jenengan iki sing nom-nom. Mas, yen wong wedok bisu bijak budek gelem. Pakane kire iki. Kok diwene kula. Kuwi santri kula dhewe lho tak tari boleh moyo. Iki gelem awakmu enek wong wedok ngono kuwi. Napa mboten enten lindu. Oh, tibane ngoten mawon lha wis mboten sah rabi pindah kula nek ngoten iki wis dadi ramutan iki makin. Tapi krono wong lanang niku wae nggih dadi din niku wae Pak. Arep oleh wong wedok sing dadi din, wong lanang sing dadi din. Ya ndak lan nggih Bu. Akhiripun ya wis dijabi kare ya ini. Yo dengar ngertas. Lah terus pun bar dijabi qabul tu nikah wa tazwija ila akhiri pun wis sakle bojomu nang kamar pon sopan. Oke. Ora wani Pak. Piye? Akhirnya pun wis nang kono. Kata. Panego didodoki dok. Tapi putra wedok niku pun sajati. Wis didodoki kowe iki wis dadi bojo. Uluk salam, assalamualaikum. Kok dadak dijawab konjero waalaikumsalam. Melayu Pak Silamet. Melayu niku madosi kiai kalau wau nyapa awakmu kok munggah-munggah. Ya Allah, pangapunten yai, pangapunten yai. Kula salah kamar. Lu salah kamar piye? Iki sing jenengan wau duduhaken kula dodoki ternyata kok nyon saya kula dodoki kula ulo salam. Lah kok dijawab enten tiyang estri, ya Allah, nyon pangapunten ya Allah, astagfirullahaladzim. Kalau ngurungan suara itu dianggap maksiat. Usulah istighfar, nangis maafun dan kiai maafun. Kalau dari natus miring di suara orang itu. Lalu yang kata itu. Ya orang bisa ngerti, nyapa tidak ngampura. Ya lo ngampura nyapa. Ya kuwi bojomu. Kuwakin malah. Ya. Lajar ini pun buatan sakit bicara. Akhirnya dijelas wong ini lho deh. Anak wadon kuiku memang bisu. Artinya bisu itu apa? Ganate rasa-rasa. Napa ini wong itu saya isi ganate rasa-rasa. Gumoh lambil misalnya. Kupingi ganate dengan ngrungokne perkara sing mboten swara sing mboten sae. Mripate ra nate ndelok perkara sing maksiat. Lha tak arani anakku ki wuto, anakku ki bisu, anakku ki budek. Karena lisannya tidak pernah terucap kecuali ayat-e Gusti Allah. Kados mengatakan. Akhiripun nipun matur suwun ya alhamdulillah mlebu kamar. Mlebu kamar ngerti wong sing wedok niku wae ngerti wong lanang geblak pisan. Kelegum nate mripate nyawang. Repot. Padha geblake padha gagete lha ya ten wong padha nate ruwe. Mulai saat ini tiang sari mboten enten rabi kaget mboten enten. Nanti rasanya rapat TN rabi kok rasanya hambar lah krono ora kaget sing warangi kaget waduk teratap ngeteniku kan
Ica panggi. Luran ranate muni teratap kok iki. Lah kula teratap. Kula manten anyar niku, Mas. Tak pamit ben canem-nem iki ya ben-ben. Aku ki monggo manten anyar ki riyen nyun sewu, kula ya wis kulino ceramah, Pak. Kula Joko ya wis kulino ceramah. Ki ki kula ning nggih muji. Wong ngono rata-rata mesti akeh ngkelir. Tapi wis manten, kula manten anyar. Ngoten lho, Pak. Jadi kula mlebet kamar. Ngoten. Saking biduh kula, Pak. Jenenge nyepot napa niku? Dasi, cek dasinan niku lho, Pak. Kadhe tok-tok yo nggae dasi bareng wae. Wong ijapan normal sampun. Wis klambi koko. Serat tempat. Jadi nyepot dasi ini betul sakit, Pak. Jadi uka-uka ngeten iki. Ke ibu ini kok kan istri kula niku mer nyawang. Aku bisa saya keringet iki dulu. Bane kok semalam ketek-ketek pisan ngene iki. Akhir dibenalne kula wedi dibenakne niku masyaallah. Cara lampu ne biar. Lah pun bar niku pun. Lah wonten niku kula lenggah. Kadang lenggah. Jeneng arep buka omong niku, Pak. Dadi kelu lambene. Omong. Meneng esuk. Wong loro niku nang pinggir ramben meneng, Pak, padha meneng. Kulo niku jekelingan omong. Lah niki, rene gene kuwi lho, Pak. Ya rene ya dadi tit niku wae. Dadi kakulino malihan. Akhirnya kowe ngrapi nak malene ku kali bujung lo di tinggal nyetet kuku ngoten iku. Aku sikelingan. Mosok ene wong lanang bingung ngomong dedekan kono nyetetan kuku cetak-cetak. Jarine ngono lho, dinteni suwi diramu ya sing kita. Akhire kono wis. Ah, lek piye iki carane niku. Mboten ae larisani. Wes seru carane. Oh, iki selerekan, ngene iki lho. Dadi pinter iki lho. Dadi kan emang enek barokahe ora patek nggowo iki memang nggih. Yo. Tapi ndredheke suwi, Pak. Dadi rasane niku suwi, manten anyar niku rasane suwi. Nah ini saat ini mantan nanya, ini telung dina wis bar. Ulam bian sasen-sasen. Waduh, ini bisa suwi. Si kakak, ngomong gini. Ngomong saya ke mantan nanya, ini bisa ubah-ubah dina. Gatuh, buju kula ini nyeluk kula kita segus. Terus lah, kula si kadang ini nyeluk mbak. Si Andi. Ya, ya bosok katanya ya, aku ya sungkan lah ya, mbak. Nyum saya juga. Yan lumah mbak. Jadi nganggep kulon itu kaya naik kiai, usah kira kuat dijeluk Gus kian bang, gih Gus. Mungkin tak buat terus ni, mungkin nyapo. Cerita ceritanya manten nanya, kau terus mungkin nyapo. Ya murtakon lupa niku wae. Ngetes wae ngetes. Manut pora ngono. Nanti kan jenengan kan gak duwe cerita. Iku kur STM kuwi. Ulane kan penang, ale kabidatin. Bidatin, ngoten lho. Dadi jadi insya Allah yang ngantemani disikno masalah agama niku disikno. Artinya disini masalah agama niku ngoten kok secara formal-formal ngoten niku, Pak. Lisa niku wong niku sakit kan namung ketok iki. Ngono. Rapat. Terus krungu adzan, kita selesai, kita salat dulu. Kita mendahulukan perintah Allah.
niku secara formalnya memang nggih ngaten, tapi substansinya ndak gitu. Yang dimaksudnya mboten ngaten. Lha nek cek rapat saja ini ku jenengan kok cek butuh bahas sing nyuwun sewu. Kecuali pembahasannya cek nutup dawa, ramlek ini semua kita rampung men, itu rampung nih dice. Mau selat dur nih ku batasnya sampai jam loro punjul pak. Mau setengah rolas wis sholat duhur, wis adzan, waktu masih panjang. Dan awal waktin niku ngimboten kok terus waktu adzan tok niku. Lah nek memang ngaji niku penak elak ngoten. Jam siji jenengan sik sholat duhur niku termasuk tasih awal waktu. Jadi fadilah ini tasih sami. Lalu aja terus ngelakni kiai, kiai ngakir-ngakir ni sholat, ngakir sholat piye maksudnya ni ku Gusti Allah ni ku maringi wakdal sholat, ni ku enten waktu ni pak. Enten waktu ni kata, la enek awalu waktin, enek awa akhiru wak akhiru waktin kata lagi masa enek awal kurang enek akhiri kan ora jelas. Lah nek kula niku bolak-balik ndawuh ngaten, lek cara kula nerangne ning ngene wong awam gampang. Cara jenengan iki diundang mantenan waliman. Ngaten, temriku tertulis jam 11 sampai jam 12. Jam 12 niku akhire waktu. Ngaten lho. Cara jenengan dugi jam 12 niku berarti jam 11 ku api. Karena awal gitu mboten. Cara aku teko jenengan momo rawuh niku jam 11 seperempat niku tasih awal napa akhir? Nah wis, setengah 12 awal napa akhir? Jam 11 seperempat 11:45. Oh, gampang meni akhir. Lha iki ngene waktu sholat itu enten. Oh, asar itu sak meten. Mangke bar niku enten waktu tahrim. Waktu takhrim untuk sholat dereng maghrib tapi sambut takhrim dan diperbolehkan untuk sholat. Enek waktu ikrah enten makruh wis aja sholat iki nganu makruh mboten. Lah tembriku niki lho Pak, batas-batas waktu iki abang, ijo, kuning, ngaten enten. Dadi kiai nglampahaken sholat ngoten niku waktu ini sampun dipirsani ngoten niku Pak. Dadi aja kok terus ketok dhuwur ketok adzan langsung salah gitu, adzan dari salat. Iki lek pas waya adzan niku pas waktune pas jenengan. Wong umpama jenengan ngandani tibake ujug-ujug napa? Waktune urung wayahe mancing. Nah, kalau mbene kok natos subuh. Nah, niki. Mongko enten selisih 10 menit ngoten. Itu sebenarnya belum waktunya masuk subuh. Wis diadzani, wis dikomati, wis salat subuh. Lah jarene sing mulai teko masjid niku ngoten. Angge wis subuhan kethik mah lho cepet tenge ya. Kumane sedoyo niku bingil muni, Pak. Ngaten lho. Mboten kok terus angger mawon. Lah mulane balik-balik ya tetap masalah agama niki sing didhisikne. Idza khalatta ahlad din, ketika kamu bercampur kamu napa niku awur karo wong sing ahli agama wa abab taum dan mencintai kamu mencintai mereka. Jenengan remen kali wong-wong sing ahli din istagna istagna yada. Ngaten. Jadi maka artinya kamu sudah tidak kan, awakmu semugi awakmu terbebas. Jadi enak jadi lek awur karo ahli agama niku enak. Jadi jenengan kok awur karo bojo sing ahli agama ya penak. Batasane ahli agama sing niku wae lho nggih. Ngoten lho, ora kok mur sekedar pinter maca kitabe. Orang mur sekedar pinter utawa hafal Qur'ane utawa sekedar hanya pinter maca Qur'ane mboten. Tetapi wong sing ahli agama yang dimaksud ni tembriki wong sing iso ngrasakne
ketika nikmat iman, nikmat agama ini lebih besar daripada selain nikmat iman. Ngerti? Jadi lek cara kon milih duit apa iman, kalau cik milih duit itu termasuk latidin. Ngerti? Kategori ini pak, ngerti lo. Nah ini kelasnya sih rada dhuwur bisa. Cara gampangane mami ngene iki wae. Wong wedok sing pripun sing dadi din menika. Niki sing dhuwur dhewe lho Pak. Level tertinggi lho Pak. Wong wedok sing ora patek Jawa dhuwe. Lah wong lanang ya ngono. Wong lanang sing levele dhuwur dinten. Wong lanang sing the din ya wong lanang sing ora patek Jawa dhuwe. Sing nang jowo duit itu pripun, Pak? Mboten kok ora pinter golek duit lho, Pak. Dadi nang jowo duit niku ya wis lemasan kok, duit ya wis kono. Ya. Ya kono. Ya ta. Dadi duit niku namung di lung-lungne ngaten niku mawon. Goblok men to kuwi duit tembung awake. Cah cilik niku saking ra jowone, Pak. Bareng berharga no mboten beraga. Diwewehne no mboten, Pak. Di barang ono gendong kancane. Ini oh, lho aku duwe. Iki nyong. So ono iki pae. Barang ono kok diweweti karo ten. Krono putrane njenengan malah nyun sek cik bener. Nek sing wis tuwek mulai menggok ngoten. Lah iki sing dimaksate ahli agama niku ten mriku niku wong sing duweni agamane ten mriku. Paham nggih, Pak nggih. Dadi tengere ngoten. Jenengan wis masuk kategori dadi napa dereng? Ya niku ngukur dhewe. Bojoku piye ya ketoke ya. Bojoku ora pati iso maca Quran tapi lek go duwe tok goblok. Oh berarti saliha. Dadi din. Duit niku iki lede duit iki. Ngono iki digwedakne ngono. Lho, kok ora digowo? Ini apa, tasik lombok, tasik wong. Tukar ini gelang, dek tukar ini gelang, dek ya. Buat teman, ini apa, lo risih gelang ini. Enak yang tadi. Ya dek, ini duit, entah no. Buat itu sakit, lo nang, oke, emak no. Tiga duit 1 juta, wah, kek. Mau 1 sewu kalau boleh sakit nelas nih, kok 1 juta pun ngentek nih. Enak kita yuk karwoni jenengan sing ngeten niki. Bisa sambut jawab Pak, ya dijawab ini. Mundarane nongso. Jadi lek awakmu awor karo ngoten, awor karo wong sing ahli agama, sing dimas ahli agama niku lho nggih. Mboten ahli agama secara formal koyo kula ngeten niki. Kalau ini termasuk levelnya ini ngadabe yo ahli agama tapi secara formal buatan secara makna ya kan lek sing ahli agama sing S2 niku wae sing diatur maknane niku atine sampun zuhud ya kan wis urene liyane sing didemeni kecuali namung Allah wis mur ngoten ta. Nah lek ngoten berarti niki sing level 1 Pak. Nah, jenengan kula levele pinten ya diukur dhewe. Ketoke kula sakisore. Sakisore niku 2 napa 3 napa 10. Kok ketoke. Kabeh sik kula ya ora pateng Jawa niku. Ora pateng Jawa iki lek didik Pak. Utowo oren. Mana ya wis. Kuwenceng lek ngono. Lah nek awakmu awur karo wong sing ahli agama mok seneng wae. Lah nek jenengan enek wong level 2 utawa wong level 3, ya wis gak apa-apa lah sing kena disenengi umur level 3 ya level 3. Ya lek dibanding-banding nih cara jenengan ngaten sanding kali kula, kali sanding kali tiang sing nyuwun sewu kan ya tetep sik ya mending kula to Pak. Mboten usah jenengan ngukur kula kali sing level setunggal. Ngaten lho, ya makome benten-benten. Jenengan ngukure lek ben marem kali kula, ya ngukure ah timbangane
awor karo wong dalam-dalam ya saya karo Gusofae. Lah niki kelasé rada imbang, Pak. Ngaten istimane awor nang kene ratan-ratan ya. Kali kula mboten mancing rada ya imbang. Insyaallah ya rada guru kula titik ngoten. Ngaten. Dados mengaten. Dadi wakol buka yahrubu minan nifaq. Dadi akhirnya hati kita akan bisa lari dari sifat kemunafikan. Jadi wali dan ahli ini nifaq. Jadi memang saya itu Pak, efek pun ketika kita memiliki sandingan sing estu-estu nyuwun sewu ahli din iki wau nggih dakitin. Ketoke Pak, ketoke kaya biasa ngoten. Tapi efeknya Masya Allah. Tetes lek kula nyawang ngoten lho. Ya wong kabeh iso biji bojone dhewe-dhewe. Ngoten. Ya dan kita bisa menilai mungkin ya kekurangane nggih enten. Tapi kalau kula saya melihat kelebihan-kelebihan itu. Ngoten. Jadi kadang-kadang akhlaknya seorang laki-laki itu akan tercermin dari seorang istri. Dan ataupun sebaliknya, akhlak seorang istri akan tercermin dalam bentuk akhlaknya laki-laki. Lainlah enek wong lanang sing soli tenanan datin, ya arep gaduh karo datitin. Ngeten lho. Akhir saling mewarnai di situ. Lain jenengan ojo mimpi dur-dur. Kena jenengan ora patek nemen-nemen nek nang ngene dadine yo oleh bojo sak level jenengan, Pak. Cara muwi leo mung jenengan ditakdiri nom neh, Pak. Nom neh. Aku milih karena aku sing ngaji. Yo gak iso, Pak. Yo ra ridoke yo oleh yo meh ora aduh kok sing sakniki yo. Lho niki saestu. Kebak klorin, lu klorin sering ketemu kali dia tak tegoni Pak, Mas, sampai cita-citanya apa Mas? Aku senajan kalau cita-cita aku harus pengen sok gule buju santri, mana besosin apa orang? Ya rapopo cita-cita, tapi akhirnya nopo Pak, ketemunya gini, buatan sesuai. Iku sih Allah buatan rindu ya. Lagi ngatur menikah loh Pak. Mulanya, niki sama mulanya jenar lek pengen, macam orang lain tak omongi. Lek kue pengen golek bujuk sing solihah, soleh odise. Kaya kula dalu cerita, kula golek bujuk sampai tak poso ni setahun Pak. Lek kan yo paling ora yo, yo oleh-oleh di pasar ni karo orang tetep buatan mesti enten benten yang benten Pak benten diriwangi benbungi melek wiridan man benten kok yang macam apa benten wiridan mawane ku ya Allah masa aku yamin kok ngomong lek bucu benten nemu neng dalan Pak lah atau sih pun ketika kita mengikhtiari secara batin ngaten endingnya nanti akan ras benten. Benten saya itu benten. Ya, kulo nggih mboten bandingne lintu-lintune mboten. Dadi enten sebuah gelombang yang sama akhirnya yang ketemu di situ. Dadi gelombangnya dadine padha. Dadi kalau cerita akan ngur, gue biar tak durungi arep oleh aku nyibimu apa? Berkata, lah terus, kalau kita ngirim lah, jangan nyibini nopo. Ternyata pada saat itulah ibaratnya ketika dalam waktu yang bersamaan, mimpinya juga bersamaan, tapi dengan mimpi yang berbeda, tapi maknanya sama. Lihat ya. Bujuk ulangi bin nyekel jagu sing
tapi ngoten lho. Lah kula nggih nyipine pun benten. Lah mboten. Ini ngono ki eling ae ngono. Masyaallah. Dan itu berlanjut. Nah, kula niku lek nerang ni babakan sing ternyata jadi kalau mau badin perang S itu tentang masalah rejepan nih Pak. Jadi Nur Muhammad sing dipun dadosaken Gusti Allah punjeri sedaya niku saking niku Nur Muhammad. Jadi Gusti Allah niku mboten dados nih alam semesta sebelumnya itu awal pertama yang dijadikan oleh Allah adalah Nur Muhammad. Jadi sedaya jadi krono enteni nabi-nabi niku nggih Pak nggih. Niku sangka tetesan keringet sangka Nur Muhammad. Niku dadi nabi, rasul, ulama, wali. Lalu sampai ten mriku polpentol ngene niku enten polpentol. Kolam niku jenenge kolam. Napa mbiyen niku polpen niku mesti sigar tengah. Niku riyen critane, Pak. Dadi Gusti Allah ndamel Nur Muhammad, akhiripun Gusti Allah ndadekaken bar niku dados ne kolam, ngaten pulpen niku, terus Lauh Mahfuz kali ars. Pada saat ndadosaken menika, kolam niku diperintahne kali Gusti Allah, ya pulpen kowe nulisa. Lah, nulisa ngoten niku mboten diperintah napa sing ditulis. Kolam niku wau kewanen nulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus tulisan niku dianggap tulisan yang indah oleh kolam. Ngapain? Mongko nulis niku tanpa perintah Allah. Nah, akhiripun ngaten di sawah ngaten kali kolam niku akhiripun kolam kalau wau didugani oleh Gusti Allah yang berhak karena nama Muhammad itu adalah nopo kekasihku yang berhak mencintai aku Allah. Ibaratnya Gusti Allah niku cemburu lek ditulis karo kolam niku wau ngoten karena nama Nur Muhammad ngoten niku nopo itu kekasih Allah. Nah, akhiripun saking ketakutanipun kolam pecah dadi kalih. Akhire sing siji niku napa niku saged terbuka, sing siji saged tertutup. Akhire semenjak itulah kolam tobat ning ngene Gusti Allah bar niku kapan lek ora didhawuhi Gusti Allah nulis ora bakal nulis. Dadi apa sing ditulis pasti dawuh Allah. Akhire sampun saantawis sekitar pinten ewu taun kolam niku taubat ning ngene Gusti Allah. Akhiripun pertama diperintahne Allah nulis mali. Akhire ditulislah kalimat bismillahirrahmanirrahim. Niki pertama kolam nulis sasampunipun tobat niku. Akhiripun Gusti Allah remen dengan asma itu karena sifat Rahman dan Rahim Allah. Akhiripun Allah maringi hadis qudsi sapa wonge gelem maca bismillahirrahmanirrahim nah kawulaku nah, sing gelem maca sing saestu ketika krono Allah sing duweni sifat Rahman krono Allah sing duweni sifat Rahim ngaten niku moko mung iku dikeki ganjaran 70.000 tahun ganjaran kebaikan dan 70.000 tahun kejelekannya diampuni oleh Allah. Iku wong sing iso ngonekne kalimat
Bismillahirrahmanirrahim. Nah ini lek maca bismillah aja kesusu. Lu ngerti ganjarane koyo ngoten lah kok dadakan enek diperdebatkan. Itu Fatihah ora bismillah itu tuh maksud Fatihah lah ya Allah. Pertama kali yang ditulis oleh kolam adalah kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Wis to ora sambung perdebatkan. Itu semuanya adalah asma Allah. Mbok waca iri ya monggo, mbok waca banter ya monggo, sing salah iki sing ra maca. Saya takut, saya khawatir ketika ada orang yang tidak paham, ngeten lho. Niku mboten kok ora maca, Pak. Niku diirihne. Lah, wong bodho sing mboten ngertos rumangsane ra maca bis. Lah, ini yang paling bahaya. Niku diirihne. Lah, enten Mekah niku enten sing wani banter. Ten Madinah Imam Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Lha apa bedane? Bismillahirrahmanirrahim. Apa bedane? Kali meneh bismillahirrahmanirrahim. Nang mik suarane yo krungu kabeh. Iki mundur isin lek ngoten iku jane. Lah dadakan lek umrah ten Mekah rata-rata mboten mboten mireng. Ngaten, rata-rata Imam Mekah mboten mireng. Tapi ini kok nggih maca. Ngaten. Lah terus diterokne karo wong Islam Jawa mulih nang Mekah ora gawe bismillah. Lah niki nyuwun saya. Tetep bismillah diwaca tapi diirihne. Ngaten lho. Lah lek padha-padha iri karo banter ya dibanterne pisan ben anake dhewe krungu bismillah. Wong arep mangan mawon sunah maca bismillah. Arep ngombe ya sunah maca bismillah. Lah lek urusane macane banter utawa iri ya gak apa-apa, sing penting ora gawe toa. Terus gue mau coba bismillahirrahmanirrahim arep mangan ngomongnya dadaan gak itu wak lagi yang tadi mau jenian ya mireng diwede sholat terus mulai kan enek aturan menteri ya baiknya bener ya pak ya ngerti loh jadi kan kudunin kan ya supaya sholat ya rasa dengar bengak-bengak nah, akhirnya jenian kan ngomongnya mau widatul khasana orang lah gue kan mau coba kan jadi aku ragu. Kalau aku buatan mireng, jenengan mesti ini. Ya lumayan. Oleh ganjaran loro siji, oleh ganjaran rumahnya mau itu. Nomor loro oleh ganjaran. Kenapa pas babi Isra' Mi'raj lah. Dukus jadi buatan kurung pas alam ini kan ngebab nih Isra' Mi'raj. Ini pun ngantan mau. Ini aku lah jenengan pengen bahas masalah Nur Muhammad. Kulo kuwada sangat nih aku. Pembahasan mudran itu sangat luar biasa. Mulane awake dhewe jenengan ngaten zikir sing mau selawat niku aja sampe di napa niku dikang. Saestu apa mboten enten lindune kecuali ngaten wausan selawat niku. Ngaten. Sing mesti diterima kali Gusti. Nggih, ngaten mawon iki pengawasan untuk menerima mudah manfaat amin ya rabbal alamin in rabbi fa fa bi barakatihi wa bi husnani wa aminna fi tariqin qadim wa muafati Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa bina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitan. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa bina husna Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani wardudu ilayya inda hajati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.